Yo. Ugi konco Bapak Darmono yang Kang Landung ya. Yang dua yang Monggo Pak, beksan Pak. ugi konco Pak Narmin. Monggo. Iya iyo. Iya Ugi Pak Darwanto. Mbak Rum, Mbak Rum. Asik. Yen liwat aku kelingan bubuk kae biyen tak golek neng cagak gak tulisan warna apa Om. tono kasih sayang iya iyo Bu Parwanti. Bubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki bubuk kae kebak crita wanci dalu ati gagat trimo Jaminan kamu aku Prawo Jakarta kapan? tadi sore Oh, tadi pagi Tadi esok. Iya, Tadi esok. Alhamdulillah. di sini campur-campur Mbak karena Nggih. mantennya dua-duanya nggak bisa Oh, Jawa nggak bisa Jawa. nggak bisa mangkun malah bosone yang pleketrot kayak gak Alhamdulillah Pak Taka ini balin jenengan loh Mas. Wah. Jenengan berarti ki wong iki tenan loh. Terkenal tenan loh Ya. Mas. Saged dipun timbali Pak Wah. Taka. Pak Sutaka ngali ibu menika nek kalih dasare piyantune ki tresno budaya Nggih. alhamdulillah bareng napa mirsani YouTube Heeh. mirsani kula langsung pesen langsung Oh pesen. Hah? Awakmu dijob. dijawab aku Ya Allah. Wah, wes. Ya mentolo kowe. Jare keluarga. Kowe karo Pak Taka jare cek Oh, sedulur. heeh. Nek dijob ya gelem. ya gelem Gelem. wah Kowe gak pekewo. wis ora aku ra hitung-hitung langsung tak kon ngitung bise wae aku Oh ngono ngono tenan. Jono, Dadi manghitung. perjalananmu tok. mangitung ongkose bis mawon Pak kalih Heeh. opahe aku ya ngono Lha kok opahe kok malah madhep buri wah lho. ora opahe kayak anak Kudune wis gak hitung-hitungan Pak Taka. tidak lupa mengucapkan Nggih. banyak terima kasih matur nuwun rawuhipun Pak Darwanto Oh nggih, Pak Darwanto. Nggih. Sugeng lenggah menika. rawuhipun Pak makili Pak Sutaka sekalian Nggih. Ibu Purwanti matur nuwun nggih yuk Mbak dirampungke bariki engko kek meneh Catatan sajroning ati tutur saya
lenggahipun wonten sisih pundi Pak? Menika mbok bilih tasih lenggah. Pak Darwanto. Pak Darwanto, Mobilnya monggo samangke ngersakaken lelagon. paring dawuh dumateng kula saking kanca-kanca Candra Pesona monggo. Nggih. Nggih. Monggo kasuwun majeng kemawon Pak paring dawuh. Darwanto. Pak Darwanto. Pak oh ditimbali Pak Jokowi. Pak Pak, Darwanto. medeni lho iki sing dawuh. Pak Darwanto, mari Jokowi. main. Lho kok mari main lho kok mbok padakne kancamu wae. Ayo. Sare, Pak Jokowi nyanyi piano no ya. Piano, mari main. Ayo. Yuk diteruske. Kowe lah tutup. Bar niki Pak Darwanto paring Nggih. dawuh dipun sendikane lagune napa? Nggih. Bapak. Caketan sajroning ati. Kedatan kuntur saya marakati. Aku kowe dadi karwa. Perkeleret ning gumuk asmara. Matur sembah nuwun. Mas Dalan. Ternyata Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Nggih. Monggo Mas Jonggrang. Bayan. itu loh. Yo. Oh ngaten. Goyang nggih Pak nggih. Ayo Mas. Iya. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal. Ora mokal yen aku nandang kasemaran. Waspadakno prajuritmu kalah barang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung kowe aja mung manuko. Peran iki kanggo kudu durung rampung. Elepati Kang Mas Prabu Gumala. Kang Waseda ana ing Wonosegono. Ayo Bandung. Tobat-tobat kowe wanita keparat. Apa ora ngerti yen Bandung lanang jagat. Putra Prabu pengging redup damar moyo. Aku duwe ati sekti pandawasa. Roro Jonggrang manut asana pundhut garwa. Yo Bandung aku duwe bebono. Candi Sewu matur suwun sawengi kudu dadi. Iya Jonggrang Bandung. nyuwunmu tak turuti. Ayo yo Chandra
ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalabaran mula kowe dadi wanita boyongan Jaka bendeng kowe ojo ngarso perang iki nganggo kudu rampung bela pati nang Mas Prabu sobat kowe wanita kepar ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu prepenging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa Yo Bandung aku duwe bebono Kali sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Sepisen ketemu wong ayu dadi laku godho ati rentana siang dalu suwenggon aku ngeteni lewong ngati tanah to jampi adatyo ati sawiji anadyan napot tak lakone abot Mas Warno abot dilakonin. Nggih Pak Kadus. Lah pripun Pak abot meniku Pak? Lah sak mene-mene dene. Abot Mbak tenan. Melani katanya berat nih loh Mbak Melani. Malah empuk lho Pak mboten Nggih, sambet toh. kasur. Oh, iya iya. Masa nganggo kasur ngoten nggih Mbak nggih. Sabda pandita raka Chandra Pesona. Chandra Pesona
abot lakoni. Sampun? Dereng, Pak. Oh dereng. Satu ron mele. Tasih, Oke. tasih. Tinggal sak ceritan, Pak. Sabdo pandita redu Renges liremu dadya ing sisiku Mugi Gusti nglilane tresnamu bakal kinawa mati Matur nuwun nggih, sampun cekap nggih. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang ulah budaya sowan menyang kutha gedhe Waktu apik. bendera terus kaya yung-yung selendang kuning yang saking Bukir. Biyen jane ngopo to Mas kok gak neng Jakarta terus? Napa, Mbak? Ngopo? Masalahnya apa? Soalnya aku di perusahaan. Oh. Nek esuk ngono usaha pengen golek utangan ngono ki. Termasuk usahamu. Iya, usaha ngono ki. Oh, terus kowe dadi mulih kampung. Dadi pengen oleh kampung karo cedak bojo. Tapi rasanya orang yang Jakarta, rasanya Jakarta, rasa. Heeh. Rasa rujuk aku. Aku ya iya Mas. Ojo, Kene-kene sini yang aku malan. ojo yang Jakarta. Bendoro kurang permono ing wasisa ngungrum angungrum marang bendoro Dia sulis tio pijer ngencangake alis Apik men saiki. terus Biasa. terus no sesidemah oi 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 men pisan-pisan rada kuwasa aku. Lha kok Takon ngalih yo ngalih tenang. Karepe dabukan apa? Wedi karo aku. Wedi. Yo. Tak kira terus arep ngopo. Yo, luwe becik ngono kae. Luwe becik patenan Monggo Pak Yanto. Halo. Oh. Pak Yanto nayuk monggo. Liwat kincanging alisku rasane hatiku
Heeh, lagune wong do seneng-seneng. Iya. Dadi sing lanang wis tuwa. Heeh, sing wedok yo rada umur. Kok ora ijik enom. Ijik enom. Senak Rada peksan gitu. Atian wis lingsir yo swabu. Aku isih mampu memuaskan dirimu. Dirimu. Ngono kuwi ya. Apa kamu juga begitu? Iki lho sing nyanyi kene. Karena diriku Eh. menjadi anuku. Iki lho. Iki lho. Yading. Iku yading barang. Sini juga ada. Apakah bisa? Nah. Begini adanya. Bagus. Kendian. Urip ono tak gede Ae, ae, ae. Oh. Ora dek. Oke. Pokoknya seperti ini. Permintaan dari Saiful Hajat, Pak Sutaka dan Bu Purwanti. Kemarin begini, pokoknya lagu ini ngene iki lho, sing langgam yo langgam, sing nganggo ganggo mino barang, pokoknya seragenan yo digarap, Gunung Kidul yo digarap, apa-apa digarap. Nggih. Terus ya uangnya ya digarap. Digarap. Lah ngopo timbangane ora digarap? Lah ya, kaya aku ngene iki sing nggarap sapa? Ya nganggur. Lah nek kowe Mbak Teki digarap ya oke kan Wedok kayak nganggur. mumpung musim muda nek dipaculi bareng-bareng kan sempok iki Kok ya. dipaculi lho. Lah kan digarap lah. Maksudnya digarap kuwi digarap. Ya. Iya jari. Ya. Iya. Oh, ngene iki iso bedake iki lho nek langgam ngene iki nek ngene iki. Nah, nak seraginan ki ngene iki lho. Wah, elah. Dangdut maksudnya. Kuwi kok petengmu enek enune lho. Gue beda ronggonku. Heeh.
Nek iki kabeh, nek iki rada bengung, beda kulit. Piye? Oh, beda. Nggonmu? Son apik tenan, Bu. Hati-hati. Jalannya ada airnya. Udah dibersihin. Hati-hati, Ibu. Hati-hati. Nek sing nang mburi, nek sing ngarep barang. Monggo. Nanenan. Yo. Urip ono. Permintaan saking Bapak Yanto. Pak Yanto pun dipun pinangkani setunggal. Jenang kula lali aja lali ali-ali niki sule kula aja dianggep sepele Medeni suwe-suwe. kula mboten melu ali-ali tan sanggun deli yen dadi lara gelap sedih rinten dalu Pak pripun Pak Pripun? Dawuh. oh jenengan sak foto Pak Pon ketok-ketokan kewala ngoten Pak monggo Ketok-ketokan kewala ya bagus terus nganti-anti bagus terus lagi satu saja yuk besok apa bakal bali betul ya nggak apa-apa walaupun nggak yen bali bejo kula Alhamdulillah. Bapak siapa namanya Bapak Pak? siapa? Sunarti Pak Pak Sunardi. Sunardi. Alhamdulillah dapat apa Ngalang Mas? juga Gunung Kidul juga Iya, makasih ambil sepeda di belakang Bapak no semen ya Oh semen. Gue sepeda. semen kini disingkat Apa? metu semen ki tumin nah kono Tumin. kae ana rumah sakit jeruk kuwi disingkat tuh kono kae tuh kene macet Tuh. nek disingkat Heeh. nek metu semen ki tumin Tumen. lah kono ki rak ngarepe iki ki ana Ono. ana rumah sakit Ana rumah jeruk. sakit Heeh, jeruk. jenenge jeruk kuwi tuh kono kae mergo sing kono macet Ruke kuwi mau ning ngendi? ora nganggo Ruke ning ndi? ora nganggo Lah nganggo kuwi mau kok. kaya mall barang iki saiki nganggo diskon Anggo diskon. nek tol ora Leh, yo nganggo. Ya ora. Nganggo. ditulis diskon mall nek ngono diskon ora Diskon apa ya? anu tol iki bayar dhewe Wingi bodo ono diskon. lah iya Ono mlebu jalan tol ono diskon. Wingi bodo. Berarti potongan kok kae Heeh. potongan harga tol jenenge kae potongan harga tol
Nah, nek sing mall kan diskon mall. Heeh. Berapa persen? Nek kuwi potongan tol. Kokean ale nulis gak cukup nggone. Gue diskon yo medeni ngono kuwi. Gak apa-apa. Malah mbayangke nggone pengendange. Ayo. Ayo, lanjutkan nggak apa-apa. Pak Jokowi mangke nyanyi nggih? Ya nanti dia. Saya senang lagu piano. Oh iya. Piano, mari main piano. Ya terus lagi Pak? Piano, mari main piano. Menyanyi diiringi piano. Iya. Hari diiringi piano, piano, mari main piano. Coba lagu yang lain Bapak, lagu yang lain Pak Jokowi. Siapa lagi? Apalagi Bapak, coba lagu yang lain lagi. Iya, coba. Umpomo seliramu sekar melati, aku kumbangi damsari. Luar biasa. Matur nuwun Pak Jokowi, matur sembah nuwun. Saya sangat. bisa, cuman salah kadang sama musik nggak pas. Oh gitu, iya. Lah, pengen nutuk tenan ini. Halo juga, makasih ya Bu. Wis. Ayo ngagem aliku. Ngagem jarene amai rupedo yen nganti tinggo wong seje jarene wis mong sapa edo pokoke Mbak mumpung mirunggan wedale mumpung lenggah wonten Jakarta Mbah Kakung nenggani putrane hajatan Mbah Kung. ngantos boten nyare kula dugi mriki saka kampung le nggih Mbah. Saking bingae. Sehat selalu pokoknya nggih. Nggih. Dan luar biasa. Iki pokoke nanjake wedal Nggih. nenggani putune Keng nikahan. nggih, Sesuk alhamdulillah. muga-muga keenggal diparingi momongan. Amin, amin. Putra putri ingkang soleh lan solehah, Mbah. Amin, amin. Gek guyut. Alhamdulillah. Nggih, guyut. Tesih timur Guyut. kuat rasa. Garpu lho rasa. Rasa, Mas. Aku pas teko ki malah ngangkat. Ngangkat apa? Ngangkat gelas. Ngangkat gelas. Dipindah. kok. Ngangkat gelas, sak kira ngangkat kipas apa Ana piye. aturan wedang mbok ning nguntahi kok ndek iki ngono. Oh, Kuwatir gemati. utah ning aku nggih. Nggih. Sak salaman sik, Mbak. Nggih. Nggih. Pokoke nek kondur sesuk kabar-kabar. Nggih. Perlune. Nggih, perlune ajeng disangoni Sop. putrane kok. Pun anten mriki to, Mbah? Oh, pun anten mriki. Gek mriko sing nenggani sinten? Oh, kula peke mawon sing sepalih. Apane? Omah. Kok iso mbok peki ketemu pirang perkara? Lah aku ki arep dikabarke bar gawe omah ki ora kena tak nggoni. Lah kok gak iso? Omah jangkrik. Lambene. Ya aku saya selalu ki Mbah guyonan, pokoke guyon. Kersane mboten sepaneng. Nggih.
Pilihanku mripat biru pamrih Sulistya ingkang warni takon isi ati Yo, Jaiponge diuntelke Mas. Ayo, ayo. Chandra pesona Sing sayu. Semong sopo Apa campur sarine? Apa campur sarine? Hah? Apa campur sarine? Chandra pesona. Ya pinter ya. Tenan pokoknya. Lah kayak ngantuk. Ibu ngantuk? Oh ngantuk. Ibu Purwanti ngantuk. Ibu capek? Anu Mbak, Pripun? semalam Iya. bapak sama ibu mboten nyari Oh mboten sare. Saking bingahipun nggih Mas. saking bingahipun Nggih. sedulur-sedulur sing wonten sing wonten Gunung Kidul sami rawuh sedaya Sami wonten rawuh. mriki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. derek bingah. Menika hajatipun Pak Taka Mas. Matur nuwun. Pokoke Alhamdulillah berkah. panjenengan tangga tepalih Magersari wonten mriki ugi dulur-dulur saking Gunung Kidul sangat-sangat luar biasa. Luar biasa. Nggih. Apa kae? Apa ki? Apa kae? Weh aku gah kalah nek kowe. Apa kae? Weh mengko. Apa? Kok Goleki. golek sik. Yo, Pinane. Pilihanku mripat lagunya dicampur-campur, Yes. lagunya komplit,